Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bareng Karunia Video. Kali ini Karunia Video vlog Sultan Audio, oke? Pakai sub 8. Suasana pagi hari lur seperti ini lur. Ini powernya anu lur di dekat perangkat, jadi satu sama mixer. Ini jadinya ngiler kabel. Oke. Okay. Kengisi solar odong-odongnya. Odong-odongnya diisi solar. Kenal apa? Ini banyune gak borot nih. Kowe ini cara gak tak kesak dira wis anu. Suwek paling ngene ngene ngene. Ngedas iki ngene ngene. Ki sing ngisor kuwi entek berarti, Mas. Digene. Kotong. Ana jabutan kabeh. Ana nang blak gumpung ana. Odong-odong balap. Ayo apa lu? Ayo kertas-kertas. Belum. Hiburane kadro lur. Hiburane kadro. Bersolawat. Dukuhan kadengan bersolawat. Akhirnya buat coploman. Eh? Akhirnya wis buat coplon ya? Ngolali. Sok nyurung. Pano? Gatok kono piye? Kabele. Top ora. Abel 50 meter masa rato. 100 meter. Walah malah ketua yang berikol kira. Iya rek. Oh. Ayo wes ah. Oh iya malah oke nah. Oke. Okay. Ini lur. Pak No yang dulu jualan mainan sekarang jualan pop es. Mainannya di Pak No? Foto dulu mas. Oh. Berarti ini gak gue mainan? Gak gue mainan mas. Oke oke. Gak gue mainan. Suasana mantenan yang ini lho. Nah esok sejak sepi. Loh ini kan sana. Dudulan apa mas ini? Biasa mas. Oh ini yang kayak ini gue pasar malam ini lho. Rumanis. Gak melok nganu, pokoknya nenggok, wih ini pasar malam. Burung,
Lah Pak No piring ning pasar malam apa enak Pak No? Waduh, 1.200.000 Mas masuk. 1.000.000 kuwi sak bare. Wah, lek nek wong ngene iki. Wong ngene iki wah iki. Bayar bensin tok paling iya. Wong ngene iki paling buang kan berarti sawate. Sing di wilayah ya. Nah. Nah, iya. Iki yo kaboten no sing sak sisih no. Ora angkatane yo. Nek tumbas sapa kae? Eh, aduh nek do ngowah-ngowah tok iki piye ta? Eh. Iya. Piye kuwi kata-kata apa? Ndang ah jeneng sapa kok ben lho sesuk mbok delok. Karunia video, oke. Okay.